super no. Terima kasih ya Mas-mas, Ibu-ibu, ya. Pak Lurah, Pak Kades, Pak Sekdes. Terima kasih, muga-muga berkah barokah rezekinipun dipun tambah. Iki amin. Saking Bapak Sekdes nggih wonten panyuwunan Sekar. Iki Bapak Lurah sumangga. Nyong kenapa? Oke, mbok pilih pada nyanyi, napa pada ajeng joget, napa pada nggamel nggih monggo. Napa makili dalang? Ya nyanyi. Nggih. Pernahe sing lawas apa sing anyar? Nggih, sing lawas tapi dianyarke ngono. Nek sing lawas kuwi aku ketoke wis lali. Lali. Nek sing anyar urung apal. Iki yo angel meneh iki. Iki nek karo lurah pinter yo ngene iki. Dikon nyanyi nek ora iso nyanyi alasane ngono. Sing lawas. Lawas kelalen. Aku belajar nyanyi kelas SD. Nyanyine napa belajare saya? Nyanyine apa Bintang Kecil. Oh, nggih, sebangsa niku ning mboten Satu-satu sayang ibu. Satu-satu aku sayang ibu. Nggih. Lah nek saniki yen ketoke satu-satu aku sayang ibu. Nggih, dua-dua aku sayang ayah. Nggih, leres tiga-tiga menjadi satu. Tiga-tiga kok menjadi satu iki? Sayang ibu, sayang ayah, tiga-tiga menjadi satu. Iki sing 1 2 3. Heeh. Lahir adik baru. Iki berarti jadi satu aku sayang ibu, dua-dua sayang ayah. Tiga-tiga jadi satu gentuwel dadi dadi ayah. Yo, iki berarti aku sing dadi anake, iki bapake, iki. Kowe kan lagune Caci. Nggih, nek sing lagune tiyang ageng. Sing lagune Jagede kuwi aku ora apal. Rapal. Ketoke sing apal Pak Carik. Nggih, kados nggih ngono. Pak Sekdes kados nggih apal. Nggih niki. Bareng mboten ana. Nggih monggo pinarak nyawiji wonten ning mriki Pak Sekdes. Nek salah bareng-bareng ngoten. Samping gunung nggih saged mawon. Sumangga. Ya pokoke apik ora apik. Nggih. Wong jenenge nyanyian iki kan nggo hiburan. Nggih, leres. Apa meneh iki sing dihibur warga nggih, nggih. Monggo. Melaske sing do dudo-dudo butuh hiburan. Nggih, duduk-duduk hiburan nggih. Ya butuh hiburan. Nggih, berarti kersane Pak Carik menghibur. Nggih, berarti kan niki hitung-hitung sedekah niki nggih. Sedekah kali warga masyarakate. Nggih. Ajeng direoke mboten Pak, nek direoke tambah 2000. Kowe kaya malah nyang-nyangan kaya. Niki pun enten sing mboten sah nggih. Direoke sekedap nggih, kersane rame nggih. Nggih. Enten pas jaranan sekedap mangke kula balik jungkir saking dhuwur teratak. Ngejerus ngeten wae. Piye no? Ambulane ato. Mboten sah, ambulane ato. Ambulane ato lho kowe apa tandu apa piye? Monggo, musik-musik. Dibawani didilane Mas. Siose napa niki? Caping gunung. Caping gunung. Nggih, nggih, nggih. Duete kalih sinten? Niki bareng-bareng. Bareng-bareng nggih. Niki dipun bawani kalih niki rumiyin. Mangke jenengan pas napa Bapak sing ajeng bawa monggo? Nggih. Napa ajeng bawa? Duet mawon. Oh, duet mawon. Nggih, nggih. Ajeng monggo. Iki men dibawani rumiyin. Saben bengi nyawa Jane ono masalah apa iki kendange karo aku ora dipaske. Gareng elek kok, dhewe elek kok. Kok yo ganteng kok. Yen memajang yen memajang wik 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 ono bawa caping gunung kok wik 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 wik. Mumpung wonten Pak Lurah. Aja engko nek Pak Lurah. Iya. Bayang. Oh iya samar lahir adik baru. Lahir yang kedua nanti. Among kerajaan
Rama pas. Jajal nek wani madhep nggen Pak Lurah sini nek wani. Lah yo kaya wong anggar engko. Kembang wae patnan. Bojoku ngerti ora? Dung tempo di garwane, Pak. Dung. Untung wis turu. Oh. Nek turu-turu Sekdes. aku mesti seneni. Oh nggih, mboten apa-apa sing mriki malah kesetrum Mulane ngoten-ngoten. aku munggah panggung Nggih. wengi-wenginan ki nyimpe dekne. Oh, main kelimpe. Nyimpe. Sebagian dari sosis. Lah aku nek ora bukake lawang piye? Alah, bubuk kalih kula mangke gampil. Pacitan selak pengen mlebune kapan, Mbak? Mangke riyen. Mlebu ref. Pemanasan riyen. Mlebu ref, Mbak Yu. Mau mlebu ref tarani mlebu napa? Panas. Minan, Mas ya. Oh, bar niki nganu nggih Pak Lurah, Pak Carik do ngreok bareng-bareng nggih. Kudu ngasih nyurupi nek mboten nyurupi tak antemi kok tak antemi. Ngreok pokok men ngasih teol. Panas utan panas aleng-aleng. Yo kayak ibune. Yo ayo Yong ayo. Ayo Ju. Ayo Zu. Capek. Aku kuwatir nek jenenge. Ayo. Aku kuwatir nek nganti biduane jungkir walik kok ngene kuwatir tenan.
Mbok menawa ning omah bojone iki kelangan. Kelangan pripun? Lah mbuh kelangan apa jungkir ae jiglok ning kene. Totol pitik. Tok pitik. Ning kok Pak Lurah kok kaya denger-denger napa wau ki lho ketok cawete. Maksudnya kok njur rodok piye ngono lho Mas? Aja dicethake. Aku ora ngerti mbuh kuwi apa jenenge. Pak Lurah ki ora ngerti ki apa. Ketoke abang. Abang kembang-kembang. Ora bahaya kembang terong. Nek ireng berarti mboten beto kathok, Pak. Nek abang berarti nggih ngowo ya Mas ya? Nggih berarti bener Pak Lurah. Kurang sithik nggih sekedap nggih. Apa kurang sih? Nat miswa. Misawa capek gunung yola. Ya Mas yola. Ya Mas. Iya kurang siji. Nadyan wadon sarata
yen mendung dasilihi samping gunung syukur gunung besok dasi rejo ora ilang Matur nembah nuwun Bapak Kades. Mugi-mugi rezekipun dipun tambah ingkang berkah lan barokah. Amin. Diparingi kasarasan panjang yuswa napa ingkang dados sejo. Wau sanjange napa? Napa? Rezekine kathah kalih barokah. Nggih. Nggih. Waduh, kula pun gadah estri Mas. Nggih. Ampun digathoke kalih barokah. Lah men membarokahi kagem keluarga ngaten niku. Nggih. Pokoke ya men barokah. Nggih. Aja karo barokah. Nggih, Bojoku cemburu. nek barokah nggih. Napa enten sing asmine barokah teng mriki? Enten. Ayu meni. Ayune kaya Mbak Dina. Masya Allah, kula nggih purun. Kula nggih kok kula nggih purun maksudnya. Iya lho. Nggih nggih nggih. Iki berarti ora kena disandingke karo barokah. Barokah kuwi jeneng wong ternyata. Ya Pak nggih. Carik ngersake. Kula sampun nggih. Nggih, matur nembah nuwun, sampun kersa mangayu Mboten nganu bagya. malih tambah malih sareng Pak Carik. Pak Carik ngersake sinarengan. Nggih, niki Oh nggih. Matur nuwun Pak Kades. Nggih, niki mungkin gantosan Pak Carik niki. Ya. Siap-siap ngantri wae. Asmane iki Pak Wismo. Wismo kuwi kerata basane Jawane kuwi umah. Nggih, leres. Umah kuwi swarga, swargane menungso ning alam donya. Nggih, nggih. Mula muga-muga kanthi Pak Wismo sing asta Kades bisa nyuwargake warga masyarakat ing pekiringan ageng. Amin Allahumma. Amin, amin, amin ya rabbal alamin. Ya. Ya uga iki nyuwargake karo seniman. Nggih. Sedakoe Sedekah akeh banget. Nggih, alhamdulillah. Ya. Niku niki kantun Pak Kades, Monggo. Pak Pak Sekdes. Sekdes sing dereng nggih. Nggih, ngersakaken lagu napa monggo. Sinarengan Pun kancane niki. kalian biduan. Nggih, niki Mbak. Mbak Anis, Mbak, Mbak monggo. Pawit. Pak Jarik mau dari sini. Sinarengan, tapi mboten apal nggih. Mboten napa-napa Pak Jarik. Monggo silakan. Barangkali pada apal para penonton. Nggih. Lagunipun menapa Pak Sekdes? Sinarengan Pak Dalang. Oh, sinarengan nggih. Nggih, sinarengan. Sampun Pak Jarik. Nggih. Telas mangke kulak nari. Terima kasih. Nggih. Matur nuwun Pak Sekdes. Bapak Sekdes. Reng, Dalem dawuh. iki penggembirane menyat kabeh. Nggih, Ya. monggo sedaya. Kreatif ora? Kuwi yel-yele dikumandangke.
Nggih niki kagem iringane napa yel-yele, Mbah? Iringane eling-eling wae. Nggih, monggo sesarengan sedaya. Ya. Niki Suwarawati sedaya niki, Mbah. Heeh, bar kuwi terus lagu pungkasan. Nggih. Mergo wektune ya wis mepet. Ya, menyat kabeh. Monggo. Karo nunjuk asta. Ya, iki anana bae. Kudu kompak. Semangat. Jeneng wong nyambut gawe kudune sing semangat, sing kompak. Kuwi tegese tawajuh kono. Oh iya. Nyatane seniman kuwi kudu bisa paring panglipur. Oh iya. Pas. Ya, nadane Mas. Limane ndi? Nah. Yo. Wis siap? Karo tangane ngacung. Ya, engko sing terakhir siap. Ji, ro, lu. Yonis. Madya laras kali pombong wis kumandheng. Gamelane wayangé kawitane lenggere penyanyine pelang-pelange atma Suwarna iso gawe gembira. Madya laras kali pombong wis kumandheng. Terima kasih. Kurang jejeg anggar oke. Yes kowe. Ya, wis aja lungguh sik. Ya, mung kasih. Ki ana pundutan gelang kalung. Joget kabeh. Ya. Buka celup. Dados, yo. Gelang kalung
jamane samono nalika biyen-biyene tresno aku nganti selawase apa era kelingan janji pengen urip bebarengan bendina amung tak rasa apa pancen sliramu ra krasa apa sliramu ra ketut wong rekoso urip meneng-meneng susah dilakoni yen rejeki ana sing maringi kelang-kelang dadi saksi muga sliramu ra bakal mresani wewe dunya nganti akhir juang bagus sing tak pikir-pikir Nggih, matur suwun. Nggih, monggo pinarak malih. Nggih, dawuh mau. Ya. Niki sampun. Reng, Nggih. Mbak Dina damar mancung cinupet sak mini wae. Nggih. niki. Wayahe wis sesuk mbok nganti ketungko adzan subuh. Nggih, monggo. Akeh lupute njaluk pangapura ya, Reng. Nggih. Saya Yo. pan kula nyuwun ngapunten. Apa pilih gegojegan kula kirang mranani saestu kula nyuwun agunge pangapunten. Ya, padha-padha. Nggih, monggo Muga-muga dawuh. muga-muga amung atur panglipur. Nggih. Ora duwe rasa sing sengaja. Heeh. Monggo. Lah pada lungguh aring eneh iki Bu Kanastren. Kae ketone suntrut be. Ayo Kang.